ayo. Langsung ya deh, langsung main mulu. Kita tanya dong. Kau lihat ano? Berit lu. Iya, mau tanya. Wes. Sire-sire dah. Ora kene. Apa ne? Dun temu ya. Ngono. Gue lewat ngene-ngene, dhewe ra temu ya ngene. Andrang wes iki ya. Pensiun. Arek jare ne ora bali wedi. Bagus. Kakinya. Oh. Mau masuk gue pepidon apa nih gini? Masuk gue pepidon apa nih gini? Apa? Thank you.